langsung wae. Kaya ngapa? Mas Percil tanpa serampat ilang ciri kasih. Yo, dados. Wilujeng dalu Mas Yudha Bangkiak. Wilujeng dalu bucange Bulimbuk. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah pikantuk pengestu panjenengan mboten wonten alangan setunggal punapa, sehat wal afiat panjenengan kados pundi? Kosok wangsulipun ngaten Mas Yudha. Niki mau bidal saking Mbok Nom napa Mbok Wek? Saking Mbok Ngawi niki wau. Ngaten. Saking Ngawi nggih, Mbok Wek. Kala siang jam 4, jam 4 mriki jam tengah 8. Tengah 8 jam 9 Mbok Wek kula garap. Melok-melok nyapot ta iki kok. Lah nyapa apa aku ya nuleh Mbok Wek mosok ora oleh awakmu duwe, aku ora duwe gitu. Ora penak. Ya alhamdulillah saged sowan wonten mriki. Wonten daleme mebel Sanjaya. Bapak Sutris sarimbit Mbak Rom. Nah, warung soto oke. Romi jenenge kepanjangannya apa rombongan itu tadi? Bu neng kene tulisannya Mbak Rom toh. Kilo, kilo. Romlah. Kilo, Pak Sutrisno digaring Romlah wilu. Wih, Pak Sutrisno. Pak Sutrisno, Ibu Romlah. Romlah. Saking dusun Prambutan Kawedusan. Wah, Kawedusan ini gini gitu dek. Niki dalam rangka pernikahan. Pernikahan putranipun. Putranipun panjenenganipun Mbak Dewi Triwahyuni pikantuk Mas Pitra Eko Sudardiyono. Weh, didongakne mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin, amin. Enggal pikantuk momongan sing putra soleh, sing putri salehah. Amin. Migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Amin. Lho, ndongakno manten iki sing pepak. Aku ora usah ndongakne manten, aku tak ndongakne warunge. Hah?
Warunge nyapa? Warung oke, Bro. Raruh kowe warunge kondang apa-apa enek jerone. Warung soto iki warung soto oke. Lah kowe apa roh soto? Apa? Soto roh kowe. Ya ngerti ta? Siti. Ngerti. Lah soto karo siti bedane apa? Anak soto panganan anak siti wong wah cah cengoh kowe iki omong. Lho, piye ta kowe iki kok iso omongan? Kabeh paut tuh ya ngerti nek soto iki panganan siti ki wong ki. Lah nek soto panganan nek siti wong ki wis bener ta? Ora. Soto ki panganan siti bakule. Hah, kabeh ning donya ya ngono kuwi. Lah apa bedane soto karo siti? Nek soto ki mine putih. Nek soto? Soto ki mine putih. Lah nek siti? Ya mbuh aku ya ora tak mudeng nek kuwi. Oh, parakmu mrono awe mesti ae. Lah kowe ngomong panganan kok iso ngomong ning aku lho. Lah nyapa? Kowe crito bab panganan karo aku ya kalah to. Endi? Panganan apa sing dicokot malah nyokot? Apa, Dik? Oh, berarti ya cengoh kowe. Piye to kowe iki omonganmu iki? Panganan apa sing dicokot malah nyokot? Anu, Nogosari. Salah, salah ra iso kowe. Lemper. Ora iso. Nogosari. Wis salah anu. Lemper ding. Salah apa? Nogosari mambu. Ora iso. Lemper mambu. Katoko. Moh, urung aku. Apa panganan apa sing dicokot malah nyokot? Nogosari ya panas. Salah pisan. Bolak-balik Nogosari ya sodok ndelosor ngono. Lah apa to, Dik? Katok. Eh, Bos, jinan, Bos. Hah? Panganan apa sing dicokot-nyokot, Bos? Ya tunggale soto karo siti kuwi mau. Lah, ayo. Salah. Lah apa? Rempeyek. Loh, kok rempeyek? Rempeyek dirubung semut lho. Mbok cokot malah nyokot. Krik tenan jane payek dikene ndi to sampe dirubung semut lho. Lah iya. Kowe rumangsa. Lah apa roh panganan? Ya roh aku lak roh awakmu karo aku kalah kowe karo. Apa panganan apa? Saiki tak tekoki ya. Apa? Kecel, panganan apa sing bungkuse ning jero panganan ayo. Nogosari. Ah, laru. Lemper. Lah kok kuwi tunggu jawab aku mau kuwi. Ayo, panganan apa sing bungkuse ning jero panganan? Ya. Nogosari. Ah, dudu. Ah ngomong lemper tak tapok lambemu tenan. Madu mangsa. Madu mangsa duduk bungkusene jowo. Panganan apa sing bungkuse ning jero panganan? Kuwi panganan salah kedaden, Mas. Kuwi mesti keliru gaene iki ketoke. Kabeh panganan ki mesti bungkuse ning jowo. Ora enak kok panganan bungkuse ning jero. Sing mangan keselolo ten cangkeme ta mong. Ndok apa sing paling enak? Nogosari. Salah. Nan to. Lemper. Ndok sing paling enak. Ndok apa, Mas? Pitik, pitik. Salah. Tel anu apa apa ki ndok sapi salah teletong ya ndok sapi apa ndak ndok sing ora tuku salah ndok nyolong salah ndok apa sing paling enak ndok dikukur oh enak dik enak esuk piye to piye to ndok di dikukur ning lho nek esuk po enak dik rasane kok tak mung isik ngono sewu seto seto ndok dikukur iya ora enak ora penak kuwi lah ndok dikukur nek suwi-suwi ya seneng goblok tak tapuk lambemu tenan isuk-isuk po enak lho dik rumangsamu ora tau rumangsaku takon ndok ndok dikukur nek gone bakul soto kok cerita panganan iki lho kene apa kerupuke kelet mbok kaya ILT ku mbok kerupuke buromlah kerupuk iso kelet buromlah hebat kok usahane soto soto mulane wong iki kudu gelem usaha kaya buromlah niki lho kowe iki usaha oh lho usaha dik padha karo buromlah iki aku heh padha aku iki usahamu bakul apa ya soto kuwi soto apa lho soto pikulan padha karo ngono kuwi lha nek cangkem ora remuk kok pikulan mbok soto iki lho jangkrik omongan karo gendeng aku sisi iki lah iya iya tau wong daging akeh ndok akeh kok pikulan disoto iki lho bakul soto sing dipikul kalau dik oh bakule lempok setruk bakule dipikul. Ya Allah. Bakul soto sing dicrot-crot iki kecap kae. Lah engko raine ora dirubung semut. Kok angel to mesti iki. Eh sing bakul soto sing lungguh terus diris-iris kae lho goblok. Lah praloro kabeh. Perih goblok. Bakul soto sing jero kuali lho cengoh iki. Alah lak mbledhos kualine. Bakul soto pikulan, Dik. Apa tedas sing pikulan disoto iki lho. Pirate disoto iki apa ta? Hah? Daging. Ya daging ndok pikulan kok disoto. Lho. Anu bakul soto kaya buromlah roh ta kamu. Roh bakul soto. Bakul soto roh ora? Roh. Ya wis ngono kuwi lah aku bakulan ngono kuwi. Padha karo buromlah. Oh padha buromlah. Ya wis ngono kuwi lho. Ya berarti ya kalah karo aku. Lah kamu punya apa ta? Usaha ta? Kaya wong Solo. Solo ndi ta? Solo Jawa Tengah aku bakul jamu. Jamu apa? Jamu gendongan. Loh, gendongan dijamu apa kena toh? Ora ya kencur jahe to jane jamu.
Iya ta Bos, yang tak balik jen bosok ora jajal tak balik jajal ngomong kamu jajal. Ya maksudnya bakul jamu sing digendong lho. Lah setruk bakule. Lempo. Pembales aku ta Bos suwe kok iso. Ayo, ayo. Bakul soto sing nang jero botol iki lho. Hei, apa cukup botole gedhi berarti? Bakul sotone cuwilik sakmene. Eh bakul apa iki jamune? Bakul jamu sing digendong. Nah, setruk kuwi goblok gak iso mlaku kok bakul jamu sing nang jero botol. Ora cukup. Terus diocok-ocok. Ah, mumet dase no. Mangel men to jelasne arep. Wis tak bakul jamu burung. Urung. Apok ra kowe. Masa bakul jamu rung tau roh? Roh. Sampean men ngertos bakul jamu to, Pak Minto? Bakul jamu apa? Gendongan. Ora tau. Urung roh aku lek bakul jamu gendongan. Bakul jamu apa nek gendongan terus piye nek dodol? Yoga-yoga mriki. Men ngertos bakul jamu gendong? Pemirsa ini mboten roh jamu gendong. Dereng ngertos? Halalah, lha kok iso padha karo aku? Lho. Lah aku iki bakul ya kudu roh to, Dik. Lah ra roh aku ya ngono dijak omong-omongan tenanan kok iso. Kancane mbok entai esuk. Lah nek usahae kaya aku niki mebel. Mebel. Aku bakul kasur. Kasur mbok pamer niki. Lah iki di samping dagelan bakul kasur. Lho. Tapi gagal. Lah kok gagal, Mas? Gagal mboten gagal pripun? Aku budal nggawa trek. Kulaan, kulaan kapuk. Kapuk tak adahi trek. Terus aku njimuk saka Tulung Agung. Tak gawa ning Ngawi, liwat Galek munggah munjungan, angin gede, kapuk modal kabeh metu kok trek. Akhire, Dik. Ya entek gak sida. Ya terus. Akhire tak akal. Tak kei layar, lek. Wis aman, terak angin, tak kei terpal, ra mungkin terak angin mumbul. Iya. Jelalah tekan Ponorogo. Lah kok udan deres ta, Dik? Kapuk sak trek lho, semale sak tekem ngene. Terus meneng awakmu. Ya wis gak sida usaha kasur gagal. Kowe ora usah usaha neko-neko lah. Lah wis usaha apa? Wis dagel wae cukup. Lah wis jare usaha terbelol, terbelol diengkulmu kuwi. Ndek kenane wis kapok encit aku kowe. Lah nyapa lho? Lah Senin bakulan terbelol to. Senin iki lho, dina Senin iki lho, tuku kayu, tuku kayu. Terus Selasa, tak ada tak gawe kotakan. Tak pelitur, tak peti, tak pelitur, ya ta Selasa. Rebone mbebul, mbok cet. Mbok tak cet wis rampung, Dik. Lah kok Kamis mbahku meninggal. Dadi langsung tak nggih tak amplungne. Awakmu gelem apa piye tak amplungne rono tak tepuk lambemu tenan kowe. Usaha ki ra perlu sing gedhe-gedhe diawiti sing mboko cilik. Tuladane kaya Mbak Punjung. Endi? Kuwi nyinden ning yo sih gelem ubet kebutuhan keluarga bisa tercukupi bila mana nyindene pas lagi prei. Usaha napa lho? Dawet cendol. Cendol. Maksudnya cendol piye to, Bos? Dodol jawet cendol kae. Dawet kok iso jawet iki? Dawet cendol, sampean lek pas kapinujon bar nyambut gawe, esok setengah pitu ning ngendalame Mbak Punjung. Wis dagangane dawet cendol kae. Wis cemepak. Ting plenuk. Luar biasane Mbak Punjung iki lek dodol dawet mangkoke mung siji. Wayo, Dek. Lagi ya tilase wong akeh no berarti lah. Ora Mas ngene. Mangkoke siji. Monggo sing mundhut akeh. Nggih. Lagi kene Mbak Punjung. Lah kok. Sik. Dodol dawet mangkok mung siji iki terus lek lek cara ngedoli piye? Kowe iki lho bakul dawet tok mangkokmu siji nek mung ngedoli piye? Lah ngedoli piye? Apa ngono kuwi bisa isik apa? Yo antri sik no Mas. Antri komburi. Oh, antri keplek ngono kae. Wah, Dik, dadak urut lho, Dik. Iya. Aku iki arep tuku dawet apa arep ning rumah sakit? Ora ning ngono lho, ancane ya wong bakul dawet lak kepayon ya ngono kuwi. Saking larise. Lah pancen mangkokku mung bor siji yo. Mangkoke siji. Heeh. Ngono aku teko cendole ireng apa-apa warnane aku mung jadi ya genah-genahane lho. Ya toh sesuk awake dhewe rene ben ora mepono rogo kan sok biru cendole. Sok-sokane sing ijo. Nang ireng kan rada menarik to, Dik. Nah. Cendole rupane ireng napa ireng apa ijo? Ya ireng semu coklat ngono kae. Masuk, Dik. Hei, ngene lho, Bos. Anu, sik, nuwun sewu. Niku cendole metu jlirite napa? Ya iya no, Mas. Wah, Dik, seneng aku, Dik. Anu jero cendole enek kacange ora? Hei, hei. Ora enek ora tumon sing enek kacange apa Dik? Kacange kuwi. Sing enek kacange ki apa? Huduk kuwi ronde goblok. Oh ya ronde, Dik. Alian. Ora tekono. Lek wong piyayi sing padha mundhut ki antri cara-cara ngedeli, ngedoli ki piye coba jajal. Nek ngedoli piye jajal? Nek ngedoli ngoten niku pripun? Carane pripun? Tangane napa pripun ngoten? Ya lek mangkoke siji, bar sijine wis entek, tak lap tok. Lah terus tak nggih ngedoli sing sitok. Eh.
Dik. Kadang ora dilap barang langsung dikokop ngene lho, Dik. Anu pripun ngersakaken dawet kula cendhel kula. Anu nuwun sewu, Mama aja tuku kene maneman sendokku, Dik. Lah ora enggak awakmu nggih sendok aku langsung sedotan kok. Maneman sendokku aku salah. Enak lho Mas cendhelku, enak lho Mas cendhelku. Lho kenyil-kenyil ora? Iya kenyil-kenyil. Alah paling alot. Kowe jane cendol apa? Campur karet tae. Kowe rumangsaku wong kuwi bakulan tenan. Niki nuwun sewu bakulan sedaten lho, Bos. Oh nggih. Lah niku cendol. Cendol, dawet cendol. Sinten melis sing bakulan, Mbok? Lilis. Iki bakul mie, Dek. Mine wireng, Dek. Mesti riwut-riwut, Dek. Niki mie. Nek Mbak Lilis iki bakulan apa nuwun sewu? Biasa lak nganggur ngoten bakulan apa? Niki to. Sinten? Sing pundi sing bakulan meleh? Niki Mbak Lilis bakulane mie. Mbak Ana yo bakulan. Mbak Ana bakulan. Mbak Ana bakulan. Mantak kon dhewe coba bakule napa niki? Anu, nuwun sewu Mbak jenengan cendol nggih an. Bisa jan apa? Nggih, leres, Mas. Bakul napa jenengan? Bikang. Wah, Dek. Bikang melecor melecor kok. Anu, bikange wingine lho, Dik. Kuwi nek goreng kegosongan ngisor ireng ndhuwur nyowo perak. Yo malah gurih. Guri lek kosong. Ga iso mbayangne, Dik. Ngoten niku lak ngulini carane ndamel bikang ngoten pripun Mbak Nun sewu kula pengin semerap. Napa ndamel tangan? Wah, diowo-owo karo tangan. Dik ora jaga kepingan. Ya ora to, Dik. Ben luket ora gawe cido ora usah. Bikang dikek cidakan, terus golek pring disogrok. Lho, ya bler no goblok. Ngawur kowe. Bakul bikang. Bikang. Wah, setunggale iki lho apik. Kabeh. Karo aku bakul apa ro aku ki? Apa? Bakul pemeane tanggane. Pemeane tanggane dijimuke didol khusus panganan, Dik. Khusus panganan. Panganan. Mbok pilih mau Mbak sinten? Mbak Nana terus Mbak Imas. Mbak Imas. Mbak Imas lho bakulan apa, Mbak? Lek kula khusus buah, Mas. Buah napa? Buah napa? Lek kula buahe nangka. Bah, Dik. Pulute, Dik. Ya ampun. Sampean ngerti. Kok kuwi agek dibuka ambune. Ambune kaya ngono. Heeh. Sampean urung-urung nangkaku to, Mas? Piye-piye, Mbak? Betone cuwilik ngono. Cuwilik, Dik. Juwadil sakmene lho. Beton ya sakmene ora nek jadi sakmene lho. Lek sakmene duduk beton goblok. Cah kuwi lho. Oh, ngoten niku benjing kula kula mriku ngoten wonten nggih. Lah mriku enten, Dik. Biasane jam pinten nek mriku? Lho, sak wanci-wanci no, Mas. Bah, Dik, bar tanggapan langsung rono, Dik. Ora buka iki awan khusus nongko iki awan. Iki digawe cendol ngono lho, tambahane cendol. Lah, Mbok. Ngoten niku pinten setunggal? Tergantung no, Mas. Kan mersani. Ngene Mas, kula sing nate mundut dengan Mbak Imas. Walah lah. Nongko niku gumantung jenengan milih sing tipis napa sing kandel. Nggih, sampean urung-urung nyamplungane lho, Mas. Lek sing kandel ya lho, Dik. Lek sing kandel niku regane larang mergo suwi lek mbiyak idami. Wah, dadi pomane kene nongko terus ngene, Dik. Oh, ngoten. Mula regane rada larang. Kandel mergo saka damine. Damine kan gubet ngoten. Nggih, nggih, nggih. Lah nek sing tipis ini mesti damine wis dicukur, Dik. Ya. Anu mesti anu seseti. Diseseti nganggo peso. Dami kok dicukur. Diseseti lho, diseseti lah. Matur nuwun, Mbak. Matur nuwun becak lho, tak. Becak ngrasakaken nangka kula nggih, Mas. Kula sing tipis mawon. Oh, sing tipis mawon. Kula sing kandel, kersane rada suwi. Ya. Mbak bilih salah jengi pun tasik sing kidul dhewe nggih sadian lah alah wis bene lah bakulo ndarah oh ditakoki sing pundi tak sing kidul dhewe sadian alah payu karepmu ora karepmu lah kowe dikekene ra payu kok e bakulan notok ya tepo kok iso tepo sampean mboten ngerti dodolane niku napa napa sego uleng. Sego uleng. Sego uleng niku napa? Sego uleng niku tiwul dicampur beras, berase warang-arang niku. Walah wis beras. Lawe lodole. Ah, kuwi lho. Ajak ngenyek. Nyek piye mau ora payu? Payu payu yo. Ayo bongkar aku kowe. Ayo. Ya kowe lho. Kowe lho. Ayo ayo. Hei. Atasi lho. Ah, wis. Ora apa-apa, Dik. Wingko bentang gelis gedhe.
Rapopo, bintang gelis gede, bintang gelis gede. Ambune piye, Dik? Areng tok jerone jam serakar-karan to, Mas. Jan bisa perang samu pawon ngono wae kok iso areng tok. Oh, jebol ki sindan ki yo ora duwe usaha. Duwe usaha kabeh. Luar biasa tenan. Jenengan sinden jenengan ku hebat-hebat. Terus kabeh padha duwe usaha Mas rombongan Sekar Gadung sindene yo padha duwe usaha. Yoga kuwi lho moh kalah karo sinden. Yoga usahane apa paling notok ngubetne BPKB-ne kancane. Ora Mas, ning lek Yoga Sekar Gadung siji. Yoga, Dik. Mandak panjang e opo? Yoga. Mas, aja nyepelekke lho Sekar Gadung duwe usaha kabeh lho. Lah, usaha ono. Prai Kapinujon ndak makarya do nepi kabeh. Wah, gila, Dik. Ngene lho, Dik, terus meneng. Niki mang bincing nopo nggih, Mbah? Ngono lho, Dik. Togel lho, Dik. Biasa apal aku ngono kuwi. Wijene ramalan tok. Dipujekke Mas, muga-muga ingkang kagungan kersa. Bapa Sutres Ibu Rom nggenipun kepareng Mbayangkar ingkang putra antuk berkah saka Gusti kang ngakarya jagat. Amin. Sang pungkuring nggone kepareng kula panjenengan suwan dalem mriki dipun paringi jembar jajanipun, kathah rejekinipun dipun paringi kesehatan lahir kelawan batinipun. Ugi Mas Percil nggih mekaten, mugi-mugi kula dongaaken mugi-mugi jembaro kubure padhang dalane. Anak sik cilik-cilik bareng tak tapuk lah jembaro rejekine. Lah, padang oleh golek rejeki, golek sandang pangan. Niki Mas dipun wacan woro-woro Mas niki kagem tiyang sakit. Iki lho diwacan. Nah, wacanun. Air mail. Walik goblok to. Air mail. Ya iya walik. Pak Madi Kalicik dan Ibu Sumiatun dipun tenggo bapak ipun wonten jagoan Pak Sudiran sakit. Oh, ini lho, Bu. Pak Sudiran sakit. Nggih. Kali cilik. Oh, Pak Madi, Ibu Sumiatun. Nggih, Bu Sumiatun kali Pak Madi nggih. Nggih. Anu ndang wangsul iki teng Kali cilik terusane kali cek kowe. Pak Sudiran sakit. Nggih. Sing wonten rokoke putih. Mboten enten. Ora enak kok iso. Tumang sampu toko ngono apa piye? Tak kotok. Oh bakul soto waktu kok rokok. Tak kotok. Oh boh cacai. Coba lagi dipundut boko siji Mas nggih. Monggo nderekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Hadi Suwito sak keluarga alamat Ponorogo. Gending Caping Gunung Gubuk Asmoro. Kagem Bapak Sutrisno sak keluarga. Pesen mugi-mugi anggenipun nglampahi bebrayan. Saketo angsal ridho ning Gusti Allah SWT. Amin. Saket sakinah mawaddah warohmah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Gubuk Asmoro diaturke Mas luwih dhisik nggih. Siap. Sinten nggih? Mbak Mujati kaya ngapa? Yo. Langsung dados. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Bapak Lurah Minto Darsono ing Sasono Palenggan. Bapak kula Pak Sukeh motor Wonorejo. Wah. Nyuwun tetembangan lungset terlalu rindu suketeki lagu menika katur Bapak Pardi, Bapak Gun saking Dayeng, Bapak Poliran Gablak, Bapak Santogi, Bapak Kunti. Sugeng hamir sani semoga terhibur kagem Bapak Mintonya. Semoga sukses, amin. Matur suwun, wassalamualaikum. Pak Sukeh motor Wonorejo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Kiminto Darsono ing Sasono Pagelaran kula nyuwun gending tembang kangen kedanan gubuk asmoro. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya kanca saking Blitar Selatan ingkang sami amirsani. Sugeng laras sugeng midhangetaken matur suwun saking Bapak Santo Ploso Arang. Wingi gending kula rantos ngantos bubar mboten jenengan layani. Wah, protes. Saiki jenengan riyen ke matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhisikno Dik. Dhisikno. Tembang kangen kaya ngapa? Heeh. Ya. Mbak Imas. Mbak Imas. Sepati sih, Mas. Yo. Sepati. Tor tor tor. Iki kok kaya ngene lho. Sugeng dalu Mbak Yu Limbo. Nggih, wilujeng dalu buah nangka. Jenengan ngrasakne nangka kula? Ah, mboten. Mboten. Kula pasake cah loro niku mawon, pun. Buah nangka, Dik. Tapi ragate akeh iki. Aku mampu dilek glubrat pulut to mek urang. Mosok nangka ragate akeh, Mas? Ya tukune neng. Lah tukune neng Pak Brongsonge barang kuwi, Mas. Lah urung tuku karbine. Iya. Apa karbine ku, Mas? Karbine sing kanggo pentang cepet macang kan tukune karbi. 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 Heeh. Cah karbi. Niki Mbak Imas nggih. Mbak Imas. Mbak Imas. Pitalem saking Budi Mbak Nun sawu. Kula saking Jiwut. Eh. Saking Jiwut. Bah, jenenge desa Jiwut, iya jiwut. Ya ini ayu dek. Ya. Dan hidungnya mancung. Mancung dek. Mancung kemana? Berkumis tipis. Tipis. Bah, wong wedok agar kumis tipis mesti jero ulune akeh. Aja neh kuwi. Mas mati bolo-bolo. Ular rumah sudah. Priben. Sampan ki sapa lho sing ora kedane wong nek wedhus ayu nek kowe iki lho. Alah jane kuwi wong sapi diwedhaki karo pon gelem dek yuda. Alah cecek tak uber. Ora ning ngono Mbak Imas. Nggih. Eh wau tuku mriki jam pinten? Jam 6. Oh, jam 6. Nggih. Nadane Mas. Arek mbok kapakne lho tekok nada bareng. Lih. Aku lah karo Mbak Imas kan ngene to, Dik. Oh, alah. Oh, somet, somet. Mbok rayu. Iya, iya dong. Iso apa ora? Oke dong. Asik. Bye. Bye bye. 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 Mas, Mas Pecil. Dalem. Ning sakdurunge sampean marai nembang Mbak Imas kudu mbok warai joget. Joget sik ta ora ono. Alan dangdut. Oh, ayo. Siap. Dangdut to, Mas? Dangdut. Siap, siap, siap. Ini lho, Mbak. Sampean kok joget kan campur dangdut to, Mbak? Heeh. Dadi dangdut iki ngene tok. Iki sikile ning tengen nang ngarep. Ya. Iki lah anu, anu Dik kodok, ayo. Asik. Lah sampean delok sik, sampean delok sik, delok sik, Mbak. Iya, iya, iya. Yo, rene iki tak, Mbak. Tak. Kiwa tak. Tung tung ndang ndut. Paham ya? Bisa. Jadi tak tung endang dut tak tung endang dut endang endang dut dut. Ya. Insya Allah. Bisa ya? Ayo. Aku kok nervous toh, Mas. Eh anu. Cek, saya nek nervous oleh lidah buaya lo bentan cepet garing. Eh, cek, cek, cek. Apa kui herpes? Kui herpes goblok. Itu ya. Eh, Pak, Pak, Pak. Ya. Tak ini ya, ya delok sama delok sih ya. Mendek, tak tung kendang dut, tak tung dang dut, endang endang dut dut. Wah, mulai anu lah mesti sorot dok ropelan. Kendangnya diropel. Siap siap. Dek karo lungguh dek. Lah kok malah karo lungguh? Dek kok saya beli bok.
Gue nek salah tak bener nih. Gue tak benerin jenengan khusus debok mawon betul sama demi jenengan debok mawon. Ya, salah jadi dalang ya. Lanjut toh. Dagelan ya masuk tok pokoknya. Eh, eh. Rodok-rodok nyisi aku tak ngelirik ya. Ya raulah ya sama khusus debok ya. Mulih ya gawamu ya debok. Ayo. Siap, siap. Ayo, si, weh, masuk dek. Masuk dek. Dek, dek. Oh. Gurih kewandel. Mayak dapet. Yo, ayo. Ayo apa? Gapat. Tak tung, weh. Tendang, dut. Alah. Tak tung, lo selo, dang. Dut, endang, endang. Dut, walek. Walek. Anu. Walek. Iki kita ngintip. Kita klepek dol tadi. Kulit lho, lho kan jadi wolak-walik ngono to Mas. Lah sampean mbok wolak-walik sampean gak apa-apa liyane lho keri. Asik. Ngene lho, dadi ngene lho ya. Tak tung endang endut, tak tung endang endut, endang endang endut. Ayo dah. Ayo, saya wis ta. Alon-alon aja pertama rodok. Iya, sik pertama kan ya sik. Pertama aja anu tiku. Itu kayak siji, loro, telu. Tak tung gendang endut. Asik. Tak tung endang endut. Entang entang dut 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 dut. Api dek, eh barang gua HP kamera. Siapa tadi? Di syuting jane. Lah kenapa tadi? Gua delok-delokan arep turu. Iya. Sampe kok malah ra iso turu. Eh rumang sampe. Ya turu aku tapi yang satunya bangun. Sing ndi Mas? Aku tuh ana sing bangun sing ndi? Tak gecoh ayo ngomong. Sing ndi? Sing Mas, Mas. Ponakanku. Lek ketok siji kurang gayeng, piyai loro. Sinten? Dadi ben dobel jajal ketok iso rampak sing apal sing ndi, sing rapal sing ndi? Karo Mbak Ana. Oh Mbak Ana iki. Lah Mbak Ana mesti apik. Mbak Ana mesti apik wong dhewe kulino e. Lah kulino. Pokoke lek mriki mboten apa-apa, mboten mboten iku lho pocok iku lho pokoke. Ya mbah mengko. Apik Mbak Ana iku kulino nang guri mangan dadut-dadut ta yo. Eh ku masuk angin goblok. Eh, eh Pak. Yo, tangane ngene, sikile ngene, sikile. Sinjet. Lah. Masuk nek iki dek ya nek. Ya iya ta. Piye? Metu kemasukan ta dek wong anak-anak cilik ae. Lah iya. Yuk, siji, loro, telu. Tak tung bayu dek. Entang. Tak tung. Entang. Dut. Entang. Entang. Dut. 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 Sik, piyai loro bareng aja. Bareng nggih. Heeh. Bareng-bareng. Lah kula minder nang musuhe Mbak Ana. Ora, ora. Lah ora apa-apa. Nggonmu wis-wis ya apik. Ngono lho. Ngono ya. Iya, ayo. Ayo. Siji. Ayo, siji, loro, telu. Ayo, tak tung kentang. Dut, tak tung kentang. Dut, entang, entang. Dut, dut, tal dut. Aduh, aduh. Wis. Aduh, wis. Wis nek, wis. Kowe iki opo to? Apa lho jane iki? Pun saya bos. Yo, tembeng kengen dados Mbak Imas. Yo. Hey. Cik, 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 yo. Oh.
luar biasa. Mbak Imas jebul nggih nembange sae. Nyolong petek, Dik. Iya. Nyacat kualat, Dik. Tenan. Mbak Imas ki nyolong petek. Nggih. Bareng nembang ngono jantenan kok. Dari Mbah Salim ruko pojok ponggok. Oh, Mbah Salim pojok, Dik. Minta gendeng gubuk asmoro kalian bendungan Karangkates. Minta yang membawakan waranggono Mbak Mujiati. Mudah-mudahan Pak Dalang Minto Darsono diparingi sehat kalian laris. Amin. Amin. Sekian Mbah Salim, sembah nuwun. Kingko ya diaturke. Ugi katur dateng kanca sak profesi Mas Yudo, Mas Percil. Gih. Mbah Lurah Kawedusan, Mbah Lurah Kerjen kang kepareng tindak rawuh. Ki mau yo ngersakke suketeki kelanganane. Mbah Lurah kuwi Kawedusan kalih Kerjen. Sinten namine? Senengane suketeki. Mbah Lurah. Mbah Lurah. Wis nanggap awake dhewe urung tadi. Karo Mbah Lurah Rangon ya rawuh. Mbah Lurah Rangon. Mbah Pojok ya rawuh, Mbah Kito Meleng. Iki mumpung apine Agustusan ndang di DP lho Dik ya jane ya. Nyapa? Nanggap apa? Oh rencanane arep nanggap tip kok. Walah. Sinten Mbah Bile? Iki sing diaturi jumeneng Mbak Lilis. Wis siap siap. Sepoti Mas Mbak Lilis yo. Sepot masih bersama Sekar. Sing tak gumun iki wong bengok cangkeme ora nglaras lho. Mboten laras. Laras padahal laras jane. Nembang napa mon mboten sakit Mas Yudha. Lah iya lah aku gumun lho. Laras iki anggere pentas ki Mas. Aku ki duwe gaya joget rena telu. Siji gaya tawar menawar, loro gaya dalam, loro gaya luar. Lu mesti lho kuwi Mas aku. Sakit jane. Jane iki sakit tapi saniki lali. Oh sakit kok lali yo. Sewu. Lah Mas Yudha niku nembang niku mesti pales niku lho gething kulo. Lah ya gumun ku ya ngono ya. Dituntun Mas diwarai yo. Joget niki lho nembang apa riyen? Nembang apa niki? Niki mengki sepundutane suketeki. Suketeki. Ya suketeki ya. Ya. Jajal-jajal sama suketeki jajal sama Siti eh. Aku tak sing alah. Aku tak sing alah. Sing. Trimo mundur. Timbang lara ati. Op. Iso ora? Lah ya kecilen to, Dik, aku terima ngono. Aku tak sing. Ya ampun. Astagfirullahaladzim. Eh, ternyata nyapa lho. Aku tak. Cuma-cuma. Ruwana sik to, ruwana. Aku. Hei, ruwana sik, Ma. Aku tak sing ngalah. Ya ampun. Terima mundur. Timbang lara. Hei. Rungokno sik cangkemku rungokno sik cangkemku iki lho. Piye to, Ndang? Kupingmu katarak lho, Marai. Kuping kok katarak, kuping iki stroke goblok. Aku tak sing alah. Trimo anu napa iki jreng. Wong salah ora gelem ngaku salah. Ayo, laporne polisi to ora gelem ngaku. Yang krik tenan kok. Angel Bos. Iya to Mas, samane kok nyambung. Angel ora gelem aku salah, laporne. Iki lagu celuk oh celuk. Ya ya crot. Angel Bos, angel. Sih Mas, sih Mas. Tembange ben jujur ndak ngisin-ngisini mung sak rombongan kok siji tembange apik kono ora apik dituntun. Mas, Mas. Lah marai aku pelatih mbok warai.
Gila duluan tuh. Ah, enggak usah ngireng-ngireng ya. Ya, kok ireng-ireng toh? Kuwi apa rong, Mas? Jereng no, jereng. Hiya, gila penak. Hey, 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 ya, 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 mungkin lo, gue ting aku ya Allah mas, rungok no dek, rungok no sik, aja ke susu bengok, wes bener lo, bener apa tong, seliring lah karu-karuan, hey, ha, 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 iya toh mas, yang pas kono lo. Sabiro, sabiro, warna itu. Yang ini lho, ini lho. Kau yang mempesona. Iso kono lo. Bisa lo iya, piye gaya. Bisa nyal. Kau yang mempesona. Iso kono lo. Lemang ngapor iso iya, piye. Kau yang mempesona. Kau yang mempesona. Aku biasa didoni. Iso jebule iso jebule. Irung bar dinget mbok obok-obok. Iki lho Dik ndlondek, Mbak. Carane ngrayu. Joget-joget. Kau yang mempesona. Hang pun senang. Aduh. Ampun dah. Krek. Ulu dijebol. Oh edan, la ulu makeh lho. Ora apa-apa iki lho, apik tur seksi, Dik. Ya wis seksi wae kakean sek kurang gizi. Tapuk lambemu tenan. Kau yang mempesona. Hanggun senantiasa. Menawa. Waduh. Waduh dada dada ikhlo deh. Ngapa toh mas? Ngapa lo? Ngapa lo? Oh enak sumpah. Sumpah. Lele ngono dae seneng. Ngapa toh? Aku lo neng umah dia papat. Meneng ae. Ya coba, ayo. Lek duwe papat coba jajal. Papat opo? Papat ora genah mlakune kene kabeh. Bapak mere kancane lho iki. Ala terima ngono tok lho, ha. Ya, sing kamu kok pidong. Eh, nek ngarep-ngarepe. Hei ya. Hei ya. Ya. Stop. Mas abamu ambune tas mangan opo sih, Mas? Astagfirullahaladzim, ambune mas mambu apa? Mambu apa tuh? Ngambun badek-badek bosok ngono lho. Apa tadi? Padahal aku bermangan tikus lho. Wih, berarti bener, berarti bener. Bener ya? Bener. Niki, suka teki ge? Ya, suka teki. Ya, ya, suka teki. Yuk, dados. Yuk. Pundutan Mbah Lurah Kerjen, Mbah Kawat Dusan, karo Mbah Langon. Masih bersama Sekar Gado. Musiknya aku tak senyum. Terima muncul timba loro hati. Iya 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 ye. Kau ya wong kau wis lali. Ora patah. Wong
Suketeki. Saking tuan rumah kalian sedaya juru ladi Mas Percil. Nggih. Nyuwun gending sepisan perahu layar sampun katur birunya cinta Suketeki sampun katur. Nggih. Waduk Wonorejo cah kerja sedaya gending kedah diladosi. Saking keluarga warung soto. Oke, matur suwun. Nah, sik diwaca meneh. Romlah. Mohon dilayani waktu limbukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngagem kidalang minta darasono kula nyuwun gending serampat dipun juga Timas Percil sampun. Sampun. Kedanan dipun garapai sampun. Sampun. Mohon dipun layani kula tiang Durjo Pandemen Ringgite Purwo. Semoga Mas Minto semakin sukses. Amin. Amin, amin. Lagu menika ngagem wong Darjo. Oh, wong Darjo. Kawedusan ubus Mbak khusus Mbak Sirom bakule soto iki saking kawula Mas Biki. Yo kaya ngapa nyuwun gungen diaturi jumeneng Mbak Luki, Mbak Luki. Sepatu Mas tembange kelangan. Yo. Dasari. Hey. Masih bersama Warung Oke Guromlah masuk. Metronome 350 tok. Mbak Luki. Niki kelangan tok? Kelangan. Kelangan. Oh, agak maju ke depan sayang. Dites sik, Dik, gerakan-gerakan. Dites, dites gerak-gerakane. Nggih, nggih. Nadane, Mas. Nadane. Mbak Luki iki cah polos, Dik, nek garap sing alon-alon. Ora ngerti apa-apa kuwi. Ora ngerti apa-apa. Cek perawat. Kelangan. Ih, roto enggak sih, Dik. Anu ya, Mbak. Dadi sama nat anune kujune padha karo aku ya, Mbak. Kelangan iso niki wes kelangan kembian hangsun eman-eman ora ya paham ya paham paham jadi pertama langsung ini kelangan iso niki wes kelangan kembian hangsun eman-eman lorola paham paham langsung nyandak ya jajal sik jajal sik nadane wedok nadane iya iya dijajal dik jajal ning ndi kok kono mati sak kono langsung rep e ge kelangan kembian hangsun
Biasane kurang mengisor. Wis pas dek, kene lho dek ati iki kene. Kene to? Heeh. Ngene lho. Lah, kurang mengisor neh, mengisor saiki. Lho, kene. Muga. Lah, kena. Mengisor neh, diremat. Malaya. Ben menghayati ne lho dek, ben menghayati. Hangsun karepno ngene ya, Pak. Ayo. Langsung saja. Ayo, masih bersama Sekar Gadong campur sarinya Indonesia. Gelangan. Iya, Sekar Gadong. So I'm beautiful, so I was there.
terima kasih Mbak Luki dengan tembangi Kelangan Loro Banyuwangi. Garap Banyuwangi. Nah. Kendang Kempul. Iki sing ana Nawala Mas. Monggo. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Milujeng dalu Bapak Dalang kula saking PY Mania Nusantara. Tulungagung Blitar Kediri. Badhe nyuwun tetembangan Gerajakan Banyuwangi aja ngubrewelase. Salam kagem kanca-kanca PY Mania. Matur sembah nuwun Pak Dalang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Milujeng dalu Bulimbok kula saking PY Mania Malang. Badhe nyuwun tembang Kelangan kalih Sawangen. Salam kagem kanca-kanca PY Mania matur sembah nuwun. Okay. Bulimbo, ah nggih sami-sami. Wilujeng okay. Dalu bocange kula ugi saking rombongan wah komunitas PY Mania. Waduh, duh. Request tembang aja ngubrawelase. Kagem sedaya penonton sugeng dalu, sugeng mirsani pagelaran wayang kulit matur sembah nuwun Ki Dalang Minto Darsono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah. Niku sae niku. Yo, sepotono Mbak Punjung ben jumeneng dhisik. Oke. Sekar dalu. Hey, masih bersama Campur Sariya Indonesia. Meniko wonten susunan request Mas. Nggih. Saking Ponorogo keluarga Mbak Rom soto oke kawedusan. Oke. Caping Gunung dipun garang jenggelingan pundutan saking Bapak Hadi Suwito sak keluarga dalasan Bu Rom Bapak Sutrisno. Oke. Ya. Kinjung. Nggih. Dikeroyok wong loro nduk ngatasi. Napa? Ngatasi jenggeling wong loro. Oke. Wah, oke. Oke, warungnya oke. Nangke. Eh, asuh. Seleksi Mas Punjung, Mbak Punjung, le nganti jenggeling sampean ndak nyenengke sampean wajib diprotes. Oh, siap. Oh, ngoten nggih. Nah, niki caping gunung to? Caping gunung. Oh, alah. Lah mbok pikir apa ta? Aja berwelas nek. Wah, sik bar iki. Caping gunung. Ki api-api anjenggeling iki hidup dan mati lho antarané kowe karo aku lho iki. Ayo, coba. Sapa sik iki? Ya aku sik ta. Ya. Aku sik, Dik. Wong kowe suwi nang gresik. Iki rada kesel gelis lho iki. Ya wis. Aduh. Aku lak kesel cowopet ta, Dik. Sabe. Pemanasan iki didemok sik karo sirah. Oh ngono Mas ya. Iya dong. Bar sirah. Iya bar sirah embuh yang kok ndelok keadaan. Bar sirah yang terus sirah cadangan. Kuwi cilah cadangan iki pikiran lho, Dik. Nah, iya. Jerone kan cadangan. Pengarep kok mburi. Aku manut. Manut kok ngarep kok mburi kena kok iringan lho aku iso jane. Tapi lah pemene sing masuk ya kok mburi, Dik. Jendit pora. He. Jung. Napa? Wong cah gendeng kok tawani rena-rena lho. Heh. Lha pripun lek? Apa Jawa kuwi lho sak pola-polamu lho, Dik, seneng. Kok ngono ya, Mas? Alah. Dokterene des, dokter Dek, seret. Eh. Mbok kae ngono iki wis nglethuk ae. Kurang jendit. Hei. Kurang, Mas. Dah. Ngapa ta? Keri lho. Manggar di ngonokne tok lho njajal piye dikapakne, Ndang? Dikapakne piye? Alah, ora apa-apa lho, Dek. Masa ora apa-apa? Ora apa-apa ngono tok. Tenan. Iki mau. Nyenggol dik kena baterai. Apa kowe mau Mas? Dek nggembol HP. Duk, duduk. Apa tadi? Apa? Korek. Korek. Dek kan nggo korek sak-sakane kene korek. Iya. Mudho apa ngerti dek. Tapi penak. Lho. Penak engko neh ya. Neh, kulmu ya madu rono, Mbak. Ya. Saben bengi engko sik to Mas nyawa Jung lek nyuara diresapi dihayati dihayati Jung dalem lek nyuara karo melek merem nggih
mendelik napa mboten? Ya yes, kok terakhir mendelik. Mendelik step goblok, step wis. Ku Mas. Nyapo ki? Nyapo kok ngono, Mas? Lele. Lagi ngono tok. Piye, Jung? Piye, Jung? Rasane, Jung? Nggih, rada keri-keri titik, Pak. Ya ngger kerita nggonmu cilik ae. Ngomong apa to bocah iki kowe? Beda karo nggonku. Piye? Eh, jajal ae to, Jung. Gak oleh mok tunune. Ora wis to. Ora tak tungulne ki arep tak delepne. Kan, hey, izin lagi tanya, jenglek apa izin? Yeah, lampunya pateni boy. Oh, padang aku izin omong. Maksudnya ini karo buram lah kan. Karo pemburi. Lah, kok malah teko lo? Lah Mas Percil mau kelas komburi. Aku model piye doyan. Orang mesti jogete iki lho, Dik. Ya kok ngarep nguri to, Dik? Ah iya. Ya padha karo kowe mau. Ya. Aja ngono lho. Ya ora. Ngantek ngujiwake sampean kudu protes. Nggih. Okay. Ya ora mungkin tenan aku. Jamune ndok bebek sak kandange. Aya cangkeme koyo pring. Ambune telek lho. Sapa? Sampean. Saiti. Yen mamat. Lho, contoh. Iya ya, Mas. Mengkaro. Ora ra, wis to. Ora ra lek ora. Kuning. Ayo. Ayo, Dik. Nyapa lu ngongkon-ngongkon? Itu, elo tak dindekno. Aduh, Mas. Rodok mendek saiki to. Lah. Kemelotak no. Jaremu jamune ndok bebek sak kandange. Padahal ndek sore jek apik lho nggonku. Arek arek. Ngelih tak tapuk lambe. Cano. Kurang kemanasan. Nah ya Mas, ya Cano. Ya nek ora apa-apa to. Njal nek delok. Ya sik Mas Percil sik. Cano. Mas Percil nggih. Ngene lho, Dik. Diolak alek, olak alek. Aku cukup madu ya cukup. Eh. Cano. Kuning. Lah ngono lho Mas. Duh, kok lek karo aku kok penggerak kena iki piye to Mas? Masane nunut percil ya gak muni. Ya jal kowe dhewe apa piye? Kok kene lho paling gone paling dhewe. Yo, kecanor. Cenor. Nah, jangkrik kabeh cacahe. Nangis. Jane sik kena apa ora konoanmu kuwi? Wis saya jek apik. Kowe iki ora iso lho, Dik. Kowe iki ora genah lho, kowe iki. Nek kena nggonku jek kena. Nesu. Nek apa ora kena rumesakne sing wedok no. Kena Dik iki tak go ning poluan nek kena kok. Lho. Kowe iki ning ndi to, Dik? Cangkeme lho, cangkeme lho. Nyapa? Oh, tirasane kok poluan. Gak maksudnya aku tuku telepon lho, Dik. Wah, nanti kok tuku anu to. Ngapusi pole. Ora, ora. Wis ada meneh. Dhe ora kena lho, Mas. Kena wis ora nubles. Kalih, suwi-suwi nek mbok uli-uli. Ora kena kok ya, rene. Ora kena nok nakmu. Suwi-suwi kena. Lah wis aja. Ping pira ya ora kena. Ayo, terusno, terusno. Kembang. Ngene gak kena tak celukne cah-cah. Nyapo celone caca kok ketok ora kene dadi gecek nyapo lho ya. Sing rada banter ya, Mas. Iya iya wis karo aku. Weton. Iya. Aku keserempet tok kesabapan lho, Dik. Aku ndek iki di ngonoane lho, Dik. Alah, alah. Ning poluan. Ayo. Gunung. Hai. Enake koyo ngene lho. Ha ha.
gak muni. Ya ora iso kowe. Masa tak ora kena. Loh, manggah ora kena. Ora kena lho, Dik. Ora kena. Berarti gonmu kena karo sing tuweke. Muni, Dik, karo. Coba bisa nih, guys, dirurut. Nah. Kok iso kaya ngono ya, Dik? Ora kena gak muni lho, Dik. Padahal yo wis taget lho, Dik. Ora kena lho, Dik. Nah, Dik. Hei, madhep rono lho. Heh, dia pengen terus jenggele kamu kaya piye kok. Lho, kena, Dik. Iya ta. Ya. Kena ya. Ora kena. Nek saiki, Dik, nyenggol. Iya. Kesabapan sing pojok lho, Dik. Terus, Dik. Pacita. Canda ya aku mbuh ya sayang. Kita kalau aku kena tau kamu kita. Eh, kowe kok iso kaya memet. Aku bolak-balik dijiwiti. Hah, ya meneh kok tak teko. Kayak sing dijiwit apa memet lho. Sing dijiwit apane sampeyan? Lho, wong ngono ki terampil, Dik. Paribasan, paribasan salaman karo wong wedok, karo wong wedok mesti ngene. Tas teko. Kenau opo piye? Lah karo wong lanang gak ngono. Kok iso koyo mesti ngono kuwi. Biasa ngono kuwi. Aku ra dingonokne lho, Dik. Tangan iso tawe. Aku ra dingonokne. Aku piye? Kowe dadi ngono. Iya. Tas teko to. Ya ampun aku gemes, aku tak remet. Panas. Panas hujan janji ne piye mas janji ne piye besok besok aja mepet mepet. Nandur ngunduh, dampingi karo Mbak Lilis. Nah, siap, monggo. Siap. Natian wadon sarata. Suara suling kumandang suara. Mas Pangarmo ditresnani. Rumangsa Inu nandur ngunduh Roma Rancak Mbak Lilis jumeneng. Ora kenal pitik ulune wale
kasusilan. Kasusilan dianggap barang wes pasti. Aduh Gusti mbok ya eling mripat bali. Nganggur bakal mondo yen utang bakal nyauri. Ombe wetang mulane batu. Ayo katang wae bersatu. Esok esok angel caping gunung. Mau maras, maras ketok le kepenak Mas Percil, Mas Ido. Wah, iki ono sing ngersake saka Mbah Salim pojok ponggok. Oke, okay, oke. Okay. Ngersake garap Banyuwangen. Nyuwun Mbak Ana, ning sadurunge bawa kula nyuwun gungan Mas Percil dhewe kaya ngopo? Siap. Mbak Ana diatri jumeneng. Mbak Ana tebake ning grajakan Banyuwangi. Siap. Oke. Okay. Heeh. Ning digarap sing rada romantis, Mas, jenengan karo okay, okay, okay. Mbak Ana. Sampure Mas, sampure Mas. Sampur. Heeh. Nggih, letanane Dik, letanane. Iya, Dik. Matur nuwun, Dik. Iya, ora apa.
pomane awake dhewe kancane kudune salung ah angkrik tenan matane kancane ben anu lho ben gak ucul monggo-monggo dik ditelasne monggo membiat mayon eman suarane suara nek serak-serak bosok kok malah apik. Basah, Bos. Basah ya? Nek kumune mau apa? Bosok. Oh. Malah apik, Mas. Napa? Malah apik serak-serak bosok. Malah apik, Bos. Jane manuk sapa dadi paten ana nyari cacit-cacit. Meneng engko tak bandemne, meneng apa. Gending belah biangan nyerambyai karo digawa ngalor ngidul ngono lho Mas. Iya ya. Gawa ngalor ngidul Nuswantara. Deloken ya, Dik. Nang kono negeri ajakan Banyuwangi, Dik. Sebelah ndi to, Dik? Kok jangkrik iki lir umpamane kok. Walah. Ora roh kok. Banyuwangi. Belum bakul sosis sih, bakul apa-apa sih, lah kan udah ngarep komplit pokoknya. Kok sosis? Lah iya, sembarang. Tumbas nol. Iya, engkau tak tukar di pelembungan. Kulan kenong betan segoro. Nah, kurono ya, Dek. Nenek mana dia tak bandemi dek? Iya bandemi mana dapat dapat nggak? Lo cek aja. Seurep. Bandemi mana dek? Lo kok wedus barang tak? Oh nggak wedus berarti mana eh? Larlan kedo lalas angker hang keliwiat liwiat lemu pacarane turut ngarepane Cina apa yo dijegoke kirek ajane yo wancen romantis yo ngene iki lho aku kok ora angkul enek sing cemburu nyapa mati anesu aku ora oh mati to mati oke okay, to sing nyekelir ngene njrijet sing ngene mati dik bar golek silan sak terong peres engko seret seret delok ndone solo belambyangan belambyangan ya ngono ya Dik ya ayo maju rodok sithik rene pulane iki delokno sak monombane kae nyekseni kuwi nyekseni cinta kita berdua saya aja takon seneng susah hati Sari Nuswantara pelambyangan ku melarang taman Sari Nuswantara pelambyangan ku melarang taman Sari Nuswantara Riajakan Banyuwangi masih bersama Sekar Gadung masuk deh Kerajaan yang wangi
Mas Percil, dalam kang ngombar wektune panci goro-goro. Oke, okay, yeah. Ya.